suruh munyo. Wabarakatuh, kembali lagi nih channel Revino pemirsa. Oke guys ya, ini tadi aku bareng ngaterno amanah kanggo Mbah Damis dari hamba Allah, dan ini disuruh ngekei anu wes sapa jenenge iki, Mbah Yatiman, Mbah No, terusan sapa wi jenenge Mbah Mur, Mbah Mur Mae, dan yang satu ini encing, bareng encing tidak satu lek ngatini guys. Oke pemirsa, oke guys ya, ini langsung tak lanjut mengantarkan guys. Dan sacet aku pengen nyetrika guys, aku pagi ini mau nyetrika pemirsa, nyetrikanku gih. Mbak utang sabun. Wis entuk pelaris porong. Gong ya tak jebuk dhuwit guys ning montor enek. Sabun. Tuku sabun kumbahan kok tak ombah-ombah. 2000. Tuku sabun kumbahan 2000 guys. Tuku sabun kumbahan 2000. Aku ngapain mbak tak mana kalong. Yo lancang kuwi jenenge mak. Lah pas aku dodol kok. Dodol jere guys. Nyah tuku sabun 2000. Kuwi pelaris sabun utang gak sider untuk pelaris. Aku tak umbah-umbah. Sing ndi? Sembarang. Lah kuwi biru enak cilik no. Piro kuwi? Utang 1000, 500. Utange 500 guys. Wis. Ya iki tak kei kok malah HP mak. Iki gene sapa? Pas aku bakal keripik badanku. Wih jepuk kae dari hamba Allah. Mbah Damis yang dikei terus dikongkon anu ngoweki. Iki apa? Gedang. Keripik singkong. Hamba Allah muga-muga sehat-sehat panjang umur segini kathah berkah barokah terbaik ing jenengan. Wis, Pak iki lho, wis siap apa tak terone jeruk Pak? Urung, wonge bar mangan segone gak entek ape mandal kali atos. Aduh, Ngletak kuwi. gletak. Lah piye? Gletak. Lah piye? Turu lagi gletak. Cing, minta tolong, Cing. Yo, iku lagi teko mak. Kowe ndik numpak mobil le aku ra mbok jak ngono besti. Besti. Lah, Lah kuwi saiki tak buka nang jero iki padha karo numpak numpak negon. Apa numpak negon kok malah ra masuk. Tuh. Jajan. Ya. Atuh jajan. Ki sakmene iki biasane belas pleh Bu, Cing. Ketoke. Ya wis. Ya Allah Gusti. Ya Allah Gusti. Cing loro bisa. Cing loro, guys. Kalau ora ditutup lawange. Ngono ae kucing iki. 10.000. 10.000. Ketoke dhuwitku enak 10.000 ora? Kurang kok ngono. Aku wis utang makku sabun 500 malah kowe utang. Tang 10.000. Iya, 10.000. Enak pas ah. Enak, guys. Ya wis ya. Thank you. Thank you ya. Piye? Iki kanggo lek Damis dari hamba Allah. Terima kasih hamba Allah, Mak Damis, terima kasih ya. Isi-isi rezeki iki lho. Ki asline ndek bungi lho, 8:30 aku ning pasar. Dititip aku kan wis nambah Damis, 8:30 bengi Cing. Kowe ngetan kula, kowe ngetan jam piro? Aku ngetan jam piramu? Kowe nggo mobil Dik bengi Dik. Tapi kan aku kan jam 8, setengah. Ya bar kuwi, heeh. Wong aku awakmu pas sunan tak celuk yo meneng. Apa? Tapenan. Lho, aku lho roh kowe ning mobil. Nek ning bakaran ki ape marani kowe pindho iki lho cengat-cenguk kan enek wong lanang loro ya. Dadak lampu. Gak sida nggih wong ngenteni bakaran kan suwe. Lah iya ndang moro kene. Enak wong kok ya. Los kok. Mau enak wong mengganggu. Dek bengi malah rame alhamdulillah. Lah iya aku ki nginceng ngene. Tapi nek wong Heeh. kan ngarepen wong anu ya. Iya. Nek bocah aku didhisikno. Terus apa ngenteni kan ngenteni suwi ya nginceng neh. Lah kok ejek neh. Iya dek bengi full Cing, full alhamdulillah. Dek padahal malam jam biasa sepi. Lha kowe berarti alhamdulillah. Waktu manganan lampune padang. Heeh. Berkah. Sapa Cing iki? Piye? Kok koyo bojone sapa? Ora roh. Ora aku. Wis.
Dek ini. Lah ya soloke Dik penak dadi wong tuwek ya, Cing. Soloke Diteri. tak. Terus masak menawa. Diteri bareng sak anjing. Dik, tak kandhani, Dik. Tengok dulu, Cing. Agak masak Enggak. Nah, tapi jangan. Lah jere makku untuk teteran ndek kon masak piye mu? Iki tak pangan ki sego. Sego kondi. Kuwi sego oleh kok nang wis sampe tak pangan. Yo peneh wong ketawa. Enggak kae ra kok manjangan ndek sego. Kalau guys untuk gudang barang malah penak dadi wong tuwek ya, wong tuwek entuk apa-apa. Makku jeneng sing. Jane peneh dia. Ini lho mangan. Mah, kapan ndi kuwi? Iya, iki lho ceblok kene napa ngene. Dik, wah Pakku ndek sore kan ponakane Ilham Pak Moro ya. Dolan ora kok bus saru. Ora didelok. Ngene. Ham jajan ndang idul Pak D ngene to ngene. Dik aku marani kowe Dik nek rono ngono. Kan apa? Pakku wis guyu-guyu Dik. Guyu-guyu mripate wis padang. Aku wis nganu kok. Sehat kok. Apa kuwi Pak? Apa omongane perang batak? Lah ya, mripate wis padang jere tak kontek kok. Ngene kalau ning muka mlaku mbek kita kok Pak Isen kok omongane banter wis. Ditek Pak. Koyo awakmu wae. Yo, makku omongane wis banter. Iya. Cuma omongane ki nek mangap pombok jelas Dik. Nek kan Pakku kan nek Pak gak patek omong ya jenenge. Ngono ya. Kuwi lo jadah. Iya. Wis tamani mbokku ora. Ditamani kongkon ki lho anak apa ngono ya Dik. Ki ngomong ngono ya Dik mong. Kuwi nek ndite barang. Dik aku mangan mendut oleh. Oh, kecolok kenapa? Siji kilo guys, 5 tak pangan sitok. Ini lho Mas. Nah, cekekno sing. Nek gedang barang. Mah Peteng kok. sesuk jantok ya Lah dilah. guys, segane sak rinjing. Ki mang lapo mu aku nyekeli ngene iki mu. Iya, salam Malah. Dek tak teri keripik, aku dikongkon mangan. Bismillahirrahmanirrahim. Sing ngetero samini. Enak. Siapa? Isine nganu, apa sih? Lapo ambek gula. Abang. Ngene iki aku wilang lekna. Lek nah yo. Nek gawe lugi seneng Lek aku. nah nek entuk rezeki yo saiki kelewatan yo. Iya. Salahnya ra nang omah. Aku tapi nek ngimpi wong mulih. Biasane ngene iki nganu. Iki guys, tanganku kayak gini. Nek nduk perterane. Wes. Tanya lele. Apa? Gimana bisa apa Pak Kup loh? Oh, Bu dah. Le, dasar delok kunciranku pendekno le, dulu. Walah, iki lho ketok barang. Iya. Njuk mik kan anakmu. Biasane ki ora ngono iki, guys. Bar mangan nongko dinggo ndemek sirahku. Boya, Wis toh. kita ngomong piye iki cara mono? Wis ndang ngono, cepet. Ya Allah ngene kok. Mbok poklekno ae. Wedok. Mbok poklekno ae. Iki lho ngetok. Mbok poklekno le cepetku. Joli. Melilik. Melilik, guys. Sik aku ape. Metero keripik sik. Iki. Mare Mbah Mun. Mbah ya. Ketoknya wis semasan. Kita tutupan. Yo Mbah nang ngidul. Wis kok ae tak terno. Ambil satu dikei Mbah Damis dari hamba Allah. Gak sah we. Terima kasih. Terima kasih Mbak Damis. Lah. Aku mau ke rumahnya Mbak Din alias Demo. Mak ndi? Enak apa yu jere? Kowe sing yuku kok enak apa yu? Yutin. Lho. Kowe yuku kok. Enak apa, Dik? Kowe gak ya ngono. Baleni.
Enak apa deh? Anjay. Mau apa wonge? Mosok kowe tek isa-isa, Mbak. Isa-isa tek kowe gak Mbak Tin kene. Lah, Mbak Tin memang ngene pitekan apa, Dok? Tang duit. Duwe lah. Orang duwe. Telek rendang kaki kok. Duwe kan karek 1000. 1000 iki, semah aku 1000. Kilo kripik kok Badames, ya. Nang kono lah rasa ngadeg. Yo, kowe kak yo kena mbunggu. Heh? Soke sapa? Coke nganu Mbahno wonge gek enek iki. Mbah nang sapa? Iki lho Mbahno kuwi. Lah ndi? Tuku rokok kidul, Bang. Berarti kak ning mahal. Babah yo. Ora nek panas iki. Heeh, piye, Mbak? Cara mono. Mbah ora cara mono. Mbah kan. Heh? Lah nek gak umbah-umbah kok piye? Lah gak duwe salin katok. Heh? Gusik dek guys. Wes ya yu. Ya. Dik, no. Iya. Anjay. Mbak Tin kalau guys, malah. PTM kena mbok tunggoni. Mulih kurang-kurang. Ketoke lagi. Bu, nang ndi yo? Nang ndi? Masak? Ayo wis iki lho. Lah kae bocahe. Nya, tak kei. Apa? Gak sekolah piye? Lulus ya, Bos? Masa? Didari kok. Kelas piro kowe? Berarti SMA saiki, STM. Lulus. Duh, iya Mas tes sesuk tak. Iya. Ya iya. Ya. Wis ta iki tampani sik piring ibu ndek kae. Karo iki. Iku isi sego dhewe. Ya, Apa iki? keripik mbek semangka. Wis ya. Ya, makasih. Wonge masak kene sapa? Karo Lek itu sapa iki, Mbak? Sampai rumah. Aku di rumah Mak Ngati iki mang wonge gek enek jerine masak ning jo jarine sapa mah? Jarine Mbah Maratuwane. Jarine Maratuwane masak ning jo ning gene Mbak Ju wonge manganan jo. Yogi sing gede. Tak anu langsung, balekno piring. Aku ngono. Piring ndek nane kae. Terus dikei keripik mang. Baru kuwi terus nganu, guys. Tak embuhi semangkaku. Wonge lha aku ndek nane batinku ki ngene lho, guys. Balekno piring apa tak sok nek aku karo gawe bakso ngono. Dadak ora gawe-gawe, guys. Ya wis ki sisan kon ngetero Mbah Damis. Sisan tak tambahi semangka. Makasih ya nek ngatini piringe cinta. Isine entek. Wes pemirsa, nanti bakal dilanjut lagi. Dadah.